العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم أما بعد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين ولا تطمع fi antah sudah malam tazra minggu nggih walaita man soma wa shalla wa jahada wa taqa ghufira lahu iki terusane wingi tersambung terusane wingi titik penutupe wingi kula sampeyan pun diilingaken kali Imam Ghazali bahwa jangan mudah terbujuk oleh cara setan menjerumuskan kita dengan menggunakan sifat-sifat Gusti Allah sing maha mulya, sing maha lomo, sing maha ngapura, sing maha welas asih, tanpa disertai usaha, tanpa disertai ikhtiar. Kudu ka oleh kebujuk. Kepingin disepuro karo Gusti Allah, ya kudu gelem tobat. Kepingin disepuro tok mek angen-angen nek Gusti Allah Maha Pengapura, tapi gak gelem nglakoni langkah-langkah menuju taubat. Iki padha wae, padha karo dina kaya wong sing pengin sugih tapi gak nyambut gawe, rebahan leya-leya tok. Mung ngangen-ngangen nek Gusti Allah iku Maha Sugih. Boten saged ngomong boten saged. Wala tatma lan aja angen-angen sapa sira. Wala tatma lan aja angen-angen sapa sira. Fi antah suda ing dalem yen to maneni sapa sira, panen. Fi antah suda ing dalem yen to maneni sapa sira. Jangan berharap kamu bisa menuai panen maing barang lam tazra kang ora nggogo, kang ora nandur sapa sira ing. Jangan berharap kalian bakal panen, bakal ngunduh, bakal menuai apa yang tidak pernah sama sekali kita tanam. Kok ora tahu tandur kok arep-arep panen iku jenenge bermimpi di siang bolong. Walaita man lan menawa wong soma kang poso sapa man wasallalan salat sapa man wajahadalan merangi ing hawa nafsu sapa man wattaqalan takwa sapa man iku ghufira den sepura sapa lahuman iku ghufira sapa lahuman dongane Imam Ghazali. Menawa wong sing gelem poso, gelem salat, gelem mujahadah, gelem merangi hawa nafsune, gelem takwa maring Allah, wedi tenan kali Gusti Allah, boten wani-wani kali Gusti Allah. Menawa wong sing koyo ngeten iki wau pikantuk maghfirah, mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi boten kena meneng-menengan tok. Mene wayah poso iku kudu poso. Salat sing biasa bolong-bolong kudu dilatih untuk ditutupi ben ora bolong. Biasane sedina ping 3 sing 2 cek koter, iki mulai dibenahi. Sing biasae jangkep tapi sering kodok, ya dibenahi ya, kodoke dibenahi. Fahadi mongko utawi ikilah malkurat iku jumalun pira-pira jumlah mimma kang saking barang yang bagi kang sayukyo apa antah falo yen to ngreksa sapa sira anhu saking ma jawari haka ing pira-pira anggota badan sira Allahirata kang lahir kang lahir. Apa yang telah disebutkan Imam Ghazali mulai awal kita kemarin membahas anggota-anggota badan kita yang perlu kita hindarkan dari kemaksiatan. Niku hendaknya kita jaga saestu, kita jaga jangan sampai terjatuh dari kemarin sing kita bahas niku, mulai teko mripat, kuping, cangkem, terus tangan, sikil, weteng,
farji lan sak piturute dijaga-jaga tenanan. Wa amalu hadhil jawarihi utawi pira-pira amale ikilah pira-pira anggota badan sing zahir iku innama tatarasyahu angin pastine cukul apa amalu hadhil jawarih cukul tumbuh min sifatil qalbi saking pira-pira sifate ati min sifatil qalbi saking pira-pira sifate ati. Nah, sementara apa yang kita kerjakan, apa yang kita lakukan, baik itu kebaikan maupun keburukan, itu tidak jauh-jauh bahwa semua itu muncul dari hati, muncul daripada sifat-sifat hati. Fa'in arabta mongko lamun ngarepake sapa sira, ngarepake hifdzul jawarihi ing jaga pira-pira anggota badan, fa'alaika mongko netepono sapa sira bitathhiril qalbi kelawan nyucikake kelawan bersihake ing ati. Bahwa mongko utawi tathhirul qalbi iku taqwal batini diarani takwa batin. Jika kita ingin menjaga anggota yang luar niki sing ketok niki moto lan sak piturute niku, maka kita juga harus menjaga membersihkan hati, sebab munculnya perilaku niku terpancar dari hati. Artinya bening padang yang terpancar akan perilaku yang baik. Sawang sule lek atine peteng elek, yang terpancar adalah perilaku yang buruk. Wal qalbu utawi ati huwal mudghatu yaiku daging kempel. Allati hiya kang utawi allati idza sholahat kang ari kalane bagus apa mudghah niku bisa sholahat bisa soluhat oleh sholahat oleh soluhat lame niku oleh dua. Sholaha mongko bagus biha kelawan mudghah apa sairul jasadi sekerine jasad. Hati niku satu dikatakan mudghah daging kempel lek cara maknane kiai-kiai niku jero awak niku ono daging kempel ning kene. Yang ketika dia baik, maka seluruh anggota badan yang lain juga akan menjadi baik. Tapi sebaliknya wa idza fasadat lan ari kalane rusak apa mudghah ya fasada mongko rusak biha kelawan mudghah apa sairul jasadi sekerine pira-pira jasad. Sawali ketika hati itu sudah rusak, maka anggota badan yang lain pun juga akan ikut rusak. Nikulah hati. Kami banyak perumpamaan tentang hati, akeh banget. Ono sing ngumpamakno hati niku koyo bumi. Lek lemah niku apik ditanduri apa ae jupule api. Lek lemah niku wis elek mbok ditanduri apa ae nggih gak iso jupul api, jupule nggih elek mboten saged api. Enek sing mengumpamakan hati itu raja. Raja niku apik, rakyate makmur, sentosa. Tapi raja niku zalim, elek, rakyate nggih korat karit. Seperti itulah hati niku ngoten niku. Nah, di sini nanti ke belakang kita akan diperkenalkan oleh Imam Ghazali tentang nopo maksiat sing bangsa ati, supaya kula sampeyan iki iso lek roh penyakite engko roh tombone. Fastaghil mongko ketungkula sapa sira bi islahihi kelawan bagusake ing ati qalb litasluhat rapun bagus bi sebab qalb apa jawari huka pira-pira anggota badan sira. Nah, maka dari itu kawula Imam Ghazali ayo belajar untuk ngapi hati, belajar untuk memperindah hati supaya lek atine wis apik niki harapannya anggota badan yang lain iki dadi apik. Cangkeme munine malih gak elek-elek, kupinge malih gak ngrungokno sing
Pokoknya atine apik, insyaallah kontrol anggota badan luar ini pun juga akan menjadi baik. Wa sholahu lan utawi bagusi ati iku yakunu ana apa sholah iku bimula zamatil muraqabati, tetep kelawan netepi ing penginjen-nginjen ing Allah. Penginjen-nginjen iku selalu merasa bahwa apa yang kita lakukan itu diawasi Gusti Allah. Setidaknya kita makom itu. Cara memperbaiki hati untuk awal pertama-tama itu muraqabah, selalu merasa diawasi Gusti Allah, selalu menyadari bahwa kemampuan yang kita punya niku pemberiane Gusti Allah. Kudu sadar, menyadari. Ini sing ngaji hikam kula wali Mas Amang bahas niki titik-titik aja nih, tetap nyambung karena memang jalur tasawufnya itu tidak jauh beda, tetap nyambung. Harus punya merasa seperti itu Mas, punya kesadaran bahwa kemampuan yang kita punya, kebaikan yang kita lakukan itu semua berkat enten pertolongan Gusti Allah. Selalu merasa diawasi, sehingga merasa diawasi niku arep nglakoni maksiat minimal ono ilingi bahwa ya Allah didelok pangeran. Nek wis rumangsa didelok pangeran kok metu isin, lha iku sing penting. Metu isin. Jika selalu seperti itu, waalaikumsalam warahmatullah, monggo. Lek saged koyo ngono iku terus belajar, insyaallah kok suwe-suwe ya atine apik-apik dhewe. Kok atine iso apik-apik dhewe. Mboten enten masulapan macling wong dadi apik langsung niku mboten enten. Kabeh niku sarwa proses. Dan jangan putus asa. Wong aku wis kadung dadi wong elek, wis biyen Allah ada Mas. Biyen kadung masa laluku akeh maksiate. Jangan kita berputus asa. Mboten oleh. Sampeyan Pak kenal karo Sayyidina Umar to. Khalifah kedua. Kaya apa ben Sayyidina Umar niku? Anake wedok dikubur urip-urip. Zaman cik jahiliyah maksud kula. Artinya punya masa lalu yang super kelam maksudnya. Itu saja bisa mendapatkan level sing kubure ya level indut disore Kanjeng Nabi sithik. Kanjeng Nabi Abu Bakar, Umar. Ulama tauhid sepakat bahwa level cara sahabat niku yo dan Nabi Abu Bakar, Umar terbaik. Itu punya masa lalu yang luar biasa kelam. Maka dari itu konco-konco juga begitu. Saya pengen jenengan jangan putus asa meskipun kita masing-masing di antara kita ini juga pernah memiliki masa lalu yang kelam, masa lalu yang kurang apik. Ya biarlah. Yang penting masa depan kita ini masih kosong, masih bersih. Itu saja yang kita isi. Itu saja yang kita isi. Kudu duwe muraqabah, kudu duwe sadar bahwa kita ini selalu diawasi Gusti Allah. Ya Allah, iki wonten tambahan, wonten menglebet ini ku didhawuhaken. Qala ba'dhum iki dadi pujiane awak dhewe kecil, tombo ati niku Mas. Tombo ati niku sakjane niku dawuhe para ulama zaman biyen, ulama salaf. Qala ba'dhum sholahul qalbi fi khamsati asya'. Iso apike ati. Cara mriki tombone ati, cara basa Jawa niki. Apike ati, tombone ati. Iku fi khamsati asya', ada di 5 perkara. Gitu, tombo ati 5 perkara niki. Kasratul ju'i, siji. Wetenge sering luwe, tegese gelem sering poso. Maksudnya kasratul ju' niku mboten kakean wareg, sering poso. Wa qiraatul Qur'ani bitadabburil makna, dan kita sampean mboten enten. Nomor loro maca Qur'an angen-angen sak maknane. Sak maknane sir, ora angen-angen gendakane iki. Maca Qur'an angen-angen gendakane, masyaallah. Maca Qur'an angen-angen
samanane belajar Mas. Iso Fatihah sih karo belajar karo maknane Fatihah. Mulai teko bismillah. Nggih. Penting niku penting. Gawe sangu sebab awak dhewe salat niku fardune sing rukun sing rupa ucapan. Niku sing paling pokok diantaranya adalah Fatihah. Sehingga kita nek ro maknane setidaknya niku iso meresapi Mas. Cara salat iso meresapi maca bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Semua maknanya apa? Kapan-kapan nek eling engko dikupas iki maknane Fatihah. Pun nomor loro maca Quran ditatep buril makna karo angen-angen sak maknane. Wa tadarru bil bukai indas sahari. Sing nomor telu DP mendekat merendahkan diri di hadapan Allah karo nangis waktu sahur atau sipun sepertiga malam terakhir. Kayak karo Kiai Biyen digawe gampangane ngomong zikir wengi lakonono. Zikir wengi Mas dengan berbagai macam bentuknya zikir. Dengan berbagai macam bentuknya zikir. Cara kelas-kelas awak dhewe sing basane cek akeh niku iki mungkin sing akeh istighfar sing akeh karo selawat sing akeh niku karena kita ini napa nggih makome ngoten cek njaluk sepuro ya sing akeh njaluk sepuro karo ngeling-eling dosa yo ditangis-tangisno tapi jenae iso akeh-akeh wong jenenge drama nangis ngarepe wong akeh iku drama. Iki sing nangis iku ijen nangis bener-bener meresapi biyen tahu punya masa lalu yang koyo gak tepan, koyo melenceng teko syariat, ndak masalah. Ijen Mas, wadul napa nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah. Nggarai atine awak dhewe sok lemes nang mriku nggih. Makane ngapiki ati. Wis tau ana sing tau zikir ijen to nggih, maca ora wong akeh. Ya wong akeh nangis akeh tunggale aku akeh contone aku. Ijen, maksud kula ijen. Bener-bener ijen. Karo nangis eling dosa ya Allah, ben tau nglakoni ngene. Wassalatu fil laili. Sing nomor 4, salat wengi lakonono, salat malam. Salat mbuh salat taubat, mbuh salat hajat. Lek tangi turu yo salat tahajud. Mergo lek tahajud niku kudu tangi turu. Lek salat hajat ora kudu tangi turu. Atau salat taubat. Atau salat sunah napa mawon lah di tengah malam. Sing terakhir wa mujalasatus sholihina. Sing terakhir niku ngancani lungguh wong kang saleh. Cara basa pujiane iki, wong kang saleh kumpulono. Maksud niku ora ngumpul ngopi to, maksud iku ngumpul yang awak dhewe nyerap ilmune karo wong-wong sing saleh. Kiai cara mriki niku kali kiai sepuh, kiai niku awak dhewe sing cara basa taklim niku ndekek dengkul. Templekno maksudnya niku nggih mendekat kita dengarkan dawuh-dawuh hikmahnya, mendengarkan dawuh-dawuh hikmah niku sok garai lemes ya. Limo tombo ati niku sampeyan cekel endi sing sekirane kena kuat ngelakoni ya kudu dilakoni. Syukur-syukur limo iso kabeh. Poso, maca Quran sak maknane napa maneh zikir wengi, salat wengi karo napa kumpul karo wong sing saleh. Maca Quran karo maknane piye Mas? Ya ora apa-apa. Wong Quran niku dengan membacanya saja niku pun bernilai ibadah. Maca tok lho. Dan itu tiap huruf diganjar, mboten tiap kalimat. Misalkan alif lam mim yo tiap hurufnya alif lam mim kono ganjarane kabeh. Tidak hanya satu kalimat atau satu ayat, mboten per huruf. Makanya Quran niku nek cara tauhid
hanya dengan membacanya saja itu bernilai ibadah. Ini jujur Mas, sapa sing cik duwe rutin dalam satu hari ku ndres Quran yang omahe. Jujur mawon. Sampeyan ono sedina ndres Quran? Apa? Nggih. Lho. Kulhu. Iya, Mas Hafid. Hah? Sak lembar. Ini jauh sak lembar atau setengah lembar enggak masalah. Mas Zainal. Ya sinten ngene kata-kata. Kadang-kadang itu seminggu bisa ya, lek kemis ta ya. Mboten nggih. Oh mboten. Ya musuh. Saya. Nggih, Mas Amang. Arang-arang ya. Yasin kali bagian itu. Yasin lagi golek jurus-jurus itu ya. Itu golek jurus-jurus itu. Mas Adi cik ada istiqomah terus Quran apa mboten? Nggih, pas kosong mboten wayang ngoten bagian. Jurus-jurus itu. Pak ya itu. Sih. Iya. Iya ngono Mas. Tapi aja ngono tok. Ngono ya ngono ning aja ngono tok. Nek biasa kan ngono ya ngono ning aja kaya ngono. Iki gak ngono ya ngono tapi aja ngono tok. Nggih. Aja ngono tok. Ya karo diempel-empeli mari wakian. Terus maca setengah lembar ya lah. Mosok setengah lembar 10 menit ngentekno waktu. Buatan. Ya yuk belajar Mas bareng-bareng. Kulo nggih belajar. Artinya kita sama lah. Kulo sampean iki padha wae tak pikir. Kita sama-sama belajar untuk merengkuh semakin tinggi derajat dengan sane Gusti Allah. Padha belajar. Kulo ya urung kok mesti tam sempurna mboten. Belajar sarwa belajar. Wis. Sementara sing wis duwe istiqomah Yasin wakian iku kuwi dicekel sik. Aja minggu pisan Mas. Wis pendino maksudnya itu. Cekel sik. Engko karo di-upgrade nggih, kalem-kalem misale ora kudu ngenteni waktu longgar. Saya pikir kalau kita harus menunggu waktu terlalu longgar tenang, kalau longgar ya. Sebab ketika sedikit longgar kita akan mempergunakan untuk yang lain kan. Awak dhewe kan ngono pola pikir. Ketika longgar beristirahat dari kerjaan kan mikirnya wis gak nang Quran. Mikirnya kan nang leye-leye. Nek gak ngono goleki kanca, ngejak ngopi kan ngono. Nah sekarang sisihkan waktu, mbok mari maghrib. Nek mari subuh kuat tangi subuh ya mari subuh. Kayak misalnya ana waktune mari beduk ya mari beduk sembarang. Walau ayatan bahkan sewu, walau ayatan. Tak mau dawuh Kanjeng Nabi niku boten namung per kalimat sing diganjar, per huruf. Walaupun cuma setengah lembar, mulai meneh iki ditanam saestu Mas, ditanam saestu. Tanam saestu. Sing wis duwe napa istiqomah Yasin waqiah iki dicepeli tambahi. Mulai alif lam mim, mulai alif lam mim iki setengah lembar mari nyambut gawe maneh. Monggo ndak apa-apa. Lanjut. Yang penting ada sela-sela sehari niku ana qiraatul Quran. Pun kula terusaken setompo ati niku diangen-angen dhewe ana 5 perkara niku. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Al-qaulu fi ma'asyil qalbi. Al-qaulu tawi iki iku dawuh di ma'asyil qalbi kang tetep ing dalem nerangake pira-pira maksiate ati. I'lam ngertiya sapa sira an-sifati ing sak temene pira-pira sifat al-mazmumata kang den wada apa sifat al-mazmumata kang den wada apa sifat-sifat yang tercela fil qalbi ing dalam ati iku kathiratun kang akeh banyak sekali sifat-sifat tercela dalam hati kita niku kathah sanget. Wa tariqu tathhiril qalbi utawi dalane bersihake ing ati
min radha iliha saking pira-pira sifat asori sifatul mazmumah min radha iliha saking pira-pira sifat asori asifatil mazmumah iku tawi latun kang dawa. Proses pembersihannya itulah lama, mboten saged instan. Makanya kula sampean maupun tua pesen jangan berputus asa. Pun jangan berputus asa. Teruslah berproses, terus nikmati prosesnya. Baik melalui ngaji, melalui majelis zikir. Pengitan hikam didhawuhi. Semakin banyak amaliyah kita, sholat akeh, deres Qur'an akeh, zikir suwi, semakin banyak kita beramal kebaikan, maka cahaya-cahaya itu juga akan semakin terang, semakin banyak, akan semakin banyak memunculkan cahaya. Nah, semakin padang cahaya ini, maka itu akan masuk menerangi hati. Lek wis atine sing wis padang, insyaallah gampang ketemu kali dalan tumuju datang Gusti Allah. Akan dibuka mughayabat niku, barang-barang sing samar itu akan dibuka. Karena atine wis padang. Wis napa-napa sing teng kraton Gusti Allah niku akan mudah ditampakkan kali Gusti Allah. Tapi prosesnya teko iki mau Mas, teko ngekehno amalia, salat iki akeh, deres Quran iki akeh, zikir iki akeh. Terus seperti itu. Mane kula ndelok wong kampung niku, wong kampung iki lho. Kula kadang ndelok wonten masyaallah, betapa hebatnya mereka. Saestu. Bayangno, sing wong ning langgar-langgar, sing sapa masjid umure wis dhuwure 50 kabeh. Dhuwure sida ana sing ngomong nganti umur 70 bareng. Kuwi ajek mungkin ket nom-nomane berapa puluh tahun. Wong-wong kuwi mban mari salat wiritan dan tanpa mereka sadari kan cahaya mereka menerangi anak-anak cucunya tanpa mereka sadari. Terus gak mikir wiritanku gawe apa, gak mikir omong. Sing penting aku wiritan. Itu nang pangeran wiritan. Nah, itu dipupuk dari mereka mungkin menginjak dewasa sampai wis tuwa. Nah, iku ndelok kok hebate wong ya. Iso wiritan nganti tuwa. Sing nom-nom iki. Iya, aja ngomong wiritan kadoan. Gelem sapa langgar kuwi sapi. Aja ngomong wiritan, gelem sapa langgar wis sapi. Sapa langgar assalamualaikum. Masih kabeh kan. Masalah. Pejul kupu kabeh. Wis akhir zaman Pak. Begitu siloi ning warung kopi, karo ngedep kopi sak gelas iki lho. 2 jam gak entek jan kopi kuwi. Heran. Ya Allah, iki sing salah sapa nih. Pun lah. Itu adalah cermin dari diri kita pribadi, diri kita masing-masing kaya ngoten niku. Wasabilul ilaji utawi dalane nambani fiha ing dalem asyifatul mazmumah iku ghamidun kang angel rumit, iku ghamidun kang angel utawa rumit jelimet lembut. Bahkan cara nambani ati sing wis kadung rusak niku mboten gampang. Gak cukup nerimo nas apa diceramahi kuping nganti abang lho kira nerimo. Ki angel. Wis dokter iki beliau sing wis duwe basirah, wis duwe peninggal ati. Iku doktere para kekasih Gusti Allah. Kiai sepuh sing pancen pun nyampe ke makom kowe iku dokter yang ngono-ngono iku. Sejak pengajian kowe awak dhewe ngene iki. Wis mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Iso gelem teko ning majelis pengajian ae wis apik niku, wis apik banget. Kon penyakit hati niku akeh. Proses nopo nambani niku suwe dan itu sulit. Wa qadim darasalan teman-teman
kasebut bil kulliyati kelawan babar pisan. Apa ilmuhu ilmune ilaj wa amaluhu lan amale ilaj. Li ghaflatil khalqi krana laline makhluk an anfusihim saking pira-pira awake khalq wastighalihim lan ketungkule khalq biza kharifid dunya kelawan pira-pira pepahe sedonya buan proses mempelajari mengamalkan semuanya niku tertutupi arep nyinaoni babakan ati, arep nambani ati niku ketutup gara-gara kula sampeyan iki sudah tersibukkan dengan urusan-urusan duniawi. Terus mari ngono apa mboten ada kesempatan, Mas? Ya masih banyak kesempatan. Yang penting mau menyisihkan waktu, kudu ono waktu untuk ta'alum, untuk belajar. Ya belajar ilmune syariate, ya belajar ilmune atine, kudu gelem Mas menyisakan waktu. Walaupun mungkin seminggu pisan kaya awak di majlisan ngeten iki. Seminggu pisan atau mungkin sing duwe majelis liya jadi seminggu ping 3 ndak apa-apa. Yang penting ada proses, ada kemauan untuk belajar memperbaiki hati. Mergo eling-eling bahwa penyakit hati ku akeh, tombone angel, prosesnya suwe. Wa qadis taqsayna lan teman-teman ngatokake ingsun Imam Ghazali dalika ing mengkono-mengkono malkur kullahu yaskabene dzalik fi kitab Ihya'i Ulumuddin dalam kitab Ihya' Ulumuddin fi rubu'il muhlikati wa rubu'il munjiyati dalam seperapate pira-pira perkara kang rusakake wa rubu'il munjiyati lan seperapate pira-pira perkara kang nyelametake. Imam Ghazali membahas tuntas secara mendalam tentang babakan hati, penyakit-penyakit hati niku teng kitab Ihya niku teng mriku detail, bahas detail. Teng mriki mungkin hanya dasar-dasarnya saja, enggak apa-apa lah karena kita ini memang masih pemula. Kalau ngaji nih kitab-kitab sing dasar niku memang sudah wajar. Walakin nalan tetapi ni ingsun iku nahdiruka meden-medeni ingsun ing sira al-ana ing dalam saiki salasan ing barang telu. Tapi untuk permulaan kali Imam Ghazali kita akan tampilkan tiga hal. Min khaba'ithil qalbi kang saking pira-pira barang jembere ati. Wa ya utawi salar iku al-ghalibatu kang nglindi ala mutafaqqihatil asri ing atase ahli fikih ikilah mongso. Tiga ini nanti yang akan disebutkan Imam Ghazali niku memang yang umumnya niku menyerang kepada wong sing belajar fikih di era itu, apalagi era sekarang gitu. Ini enggak wajar Mas Imam Ghazali ketika sudah masuk dunia tasawuf niku sing diwanti-wanti ki ahli fikih wajar. Koyo Imam Syafi'i itu ya mutafaqih jelas fikih karena beliau imam mazhab, yo wong sufi, yo wong zuhud. Makanya ketika Imam Syafi'i yang gojloki wong fikih yo gampang ae. Oh, wong fikih sombong-sombong. Wong fikih itu sombong-sombong, sumbu pendek. Ketika orang itu hanya belajar fikih saja, kok krungu satu permasalahan, wis mesti pengen komentar. Iku wong fikih. Pengen komentar. Makanya bahasa Imam Syafi'i wong fikih itu gampang sombong, gampang sumbu pendek, gampang emosi enek permasalahan kok dhek krungu wis kudu nang komen pokoke. Nang nyaut. Dan terusannya Imam Syafi'i yang gojloki wong sufi-sufi gojlok. Apa wong sufi-sufi? Bodoh-bodoh. Wong nek berperilaku sufi itu bodoh-bodoh. Isuk macak sufi, sore wis goblok ngono jare Imam Syafi'i ngono. Artinya beliau bukan merendahkan, gojlokan masih gojlokan. Karena memang lewes mlebu ning dunia tasawuf. Ki wis
gumantuli ati ya wis ning pangeran. Wis ning pangeran. Segala perilaku ono wong mencurigakan barang wis karepe dhek wis khusnudzon wisan. Wis khusnudzon oh paling wong kaya bekal istirahat ning langgar. Karo arep nyolong kotak amal ya. Karo wong kena wong sufi wonten niku. Dari Imam Syafi'i. Wong sufi iku isu kok maca sufi sore wis goblok. Beliau berhak ngojoloki ngono sebab beliau sudah ada di duanya. Imam Syafi'i iku yo ahli fikih, yo ahli tasawuf. Imam Ghazali ku erai di bawah Imam Syafi'i jauh. Awak dhewe gak oleh arep sampean kelas-kelas awak dhewe ngojoloki wong fikih yo karo ahli fikih yo duduk, tasawuf yo gak belas. Arep komentar yo gak sah ora oleh. Jadi kali Imam Ghazali akan ditampilkan 3 hal yang umumnya itu menyerang ahli fikih. Endi Mang? Ita khudha drapun ngalap sapa sira minha saking pundi wau ya Allah khaba'ithil qalb atau salah ngalap hadraka ing pangreksa sira fa inna mongko sak temene khaba'ithil qalbi iku muhlikatun pira-pira barang kang ngrusakake fi anfusihim ing dalem pira-pira zati khaba'ith. Waya utawi khobait iku ummahatun piro-piro barang pokok di jumlatin keduwini sak golongan minal khobaiti saking piro-piro barang kang jember siwaha kang sak liyane salah utawa khobais. 3 yang akan ditampilkan Imam Ghazali itu merupakan sumber utama pokok ini menjadi pokok keburukan-keburukan yang lain menjadi pokok sumber daripada sifat-sifat buruk yang lain sing biasanya nyerang ahli fikih dan yo sing gak ahli fikih wong sing ahli fikih wae keserang apa maneh sing ora gampang malah ora rublas ya gak ngrumangsani ora iso rumangsa blas kok napa mawon telu niku supaya tujuannya Imam Ghazali ditampilkan itu supaya kita nanti berhati-hati supaya hati-hati. Dokter iso nemu antibodi niku mergo mari mempelajari virus. Dadi wis ero penyakite baru kok goleki tombone. Lah nek gurung ero penyakite sampeyan arep golek tombone kok piye? Wong penyakite wae urung kenal. Imam Ghazali karepe ngoten. Beliau akan menampilkan 3 penyakit ini supaya kita berhati-hati. Engko nek wis ero dan golek obate piye carane terhindar. Wahia utawi salah iku al hasadu siji al hasadu dengki 1 hasad dengki waria ulan pamer kok dibahas tok sitok ning mburi waria ulan pamer wal ujbu lan ujub gawok maring awake dhewe berbangga diri ujub niku membanggakan diri sendiri telu niku Mas hasad dengki terus riya gampang pamer nomor 3 nopo ujub mudah berbangga diri. Fajtahid mongko nemen-nemen nono sapa sira berusahalah dengan sungguh-sungguh fi tathhiri qalbika ing dalem nyucikake utawa bersihake ati sira minha saking salah berusahalah semampu kalian untuk membersihkan hati dari ketiganya. Hati-hati ojo nganti hasad, ojo nganti dengki, hati-hati ojo nganti pamer riya, hati-hati ojo nganti nawa sing terakhir ojo nganti ojo berbangga diri. Fa ing qadarta mongko lamun mampu, mongko lamun kuwasa sapa sira alaiha ing atase nyucikake ing
salah fata'lamu mongko bakal ngerti sapa sira kaifiyatal hadri ing carane rumeksa mimbaqiyatiha saking sekerine salat min rubuil muhlikati saking seprapati pira-pira barang kang ngrusakake. Kalau kita setelah mempelajari ini, setelah mampu untuk membersihkan hati dari 3 hal tersebut, maka kita akan tahu cara untuk menghindari sifat-sifat keburukan hati yang lain. Pokok telu niki awak dhewe gelem sinau, gelem diangen-angen, nemu carane, insyaallah kok sing liyane niku saged menghindari. Tapi lek telu niki kok gagal, fa'in ajazna mongko lamun apes sapa sira an hadza saking ikilah tathhiril qalbi fa anta mongko utawi sira an ghairi saking liyane hadza iku ajazu luwih apes, akan tetapi jika dari 3 hal iku hasud, riya, ujub kok gagal boten saged nambani telu niki, maka akan sangat sulit untuk menghindari sifat-sifat buruk yang lain. Luwih angel engko nggih. Telu niki kok gak mampu, maka yang lain akan lebih tidak mampu, akan lebih sulit. Wala taudunna lan aja nyono sapa sira. Aja nyono temen sapa sira, annaka ing sak temene sira. Iku taslamu bisa selamat sapa sira biniyatin kelawan niat sholihatin kang sholih kang bener fi ta'allumil ilmi ing dalem golek ilmu. Wa fi qalbika lan halih iku ing dalem ati sira syai'un utawi suwi-wiji minal hasadi kang saking drengki warriya ilan pamer wal ujbi lan ujub. Jangan dikira hanya dengan sampeyan berangkat ngaji niate bener, golek ilmu niate bener, sementara dalam hati kita masih bersemayam di antara 3 sifat niki, drengki, riya, pamer utawa napa ujub. Meskipun budal niate bener, niat ingsun golek ilmu, belajar, niat ingsun ngaji, kok di jero ati ji ana ujub. Wah, aku lho ngaji kae warung kopi apa gak tepak blas, membanggakan diri sendiri. Maka dalam kondisi seperti itu awak dhewe saestu kudu hati-hati. Nek bondo ngono tok mboten saged nggih, mboten saged. Jangan berharap selamat hanya dengan seperti itu. Dewe Muzali ngoten. Tetep kudu nggawa atine kudu bersih dari 3 hal niku. Wa qad qala lan teman-teman dawuh sapa Kanjeng Nabi, salasun muhlikat, syuhun muta' wa hawan muttaba' wa ajabul mar'i binafsihi. Dawuh Kanjeng Nabi, salasun utawi perkara telu iku muhlikatun kang menghancurkan, kang ngrusakake kabeh. Syuhun nyatane kumet niku dhuwure medhit. Lek medhit iku basa Arab bakhil. Level ndukure maneh niki jenenge syuhun. Ya iku maknane kumet. Kumet iku ndukure bakhil. Mutaun kang den nut, kang den turut, memiliki kebakhilan, memiliki sifat medhit tapi dituruti. Wahawan lan kademenane nafsu, wahawan lan kademenane nafsu muttabaun kang den nut, karepe nafsu kok diturut nih. So apa sing dadi kerenteke nafsu nih diturut nih. Wah niku termasuk hal yang bisa menghancurkan hati-hati. Wa ajabul mar'i lan oleh gawa awak-awakan binafsihi kelawan awak dhewe ne mar'i sing terakhir sing napa nggarai menghancurkan kula sampeyan iki sing saged ngerusak kula sampeyan sing terakhir niku lenek wong senengane berbangga atas dirinya
sendiri. Sekolah misalnya ranking siji, waduh hasilku, ini bahaya, membanggakan diri sendiri ini berbahaya. Pun wa ammal hasadu sakmenten riyen wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil minggu depan iso dipreteli wis tonggo hasad iku sing piye. Riya iku sing piye. Terus tahu ning soalé. Mau iku kopine cek wae masalah. Kau man gelas. Enten. Betul man gelas. Iku lho ya asli lho, Cik. Cirane Cik. Iya. Oh, ini ya asli. Oh tenang. Ujian nang omah ndewus ambil sik dhewe iki. Anget-anget. Niki kira sing kantiran iki, Mas. Nggih. Wonten gawe apa iki anget. Kok gede-gede wae, kok dibel-bel. Mejeng sih sampai dan Minggu, boten benjing. badan gue minggu ngaji ya. Nggih nek kasabawane kanca-kanca niku jam 8. Kami yang keluar bukan oleh Nggih. mobil tampil mas kulo. Aku yang pilih sih mas. Tampil pen terutama. Menawa benar nek penter kan nek making kan miring Depan. kiri depan eco. Nah, kayak masalah Ngate gue lah. umat wong akeh ternyata iso wong 12 barang jadi seneng. Agak. Dadi insya Allah wong 10 iki aman masalah ya. Bisa. Mobil tok. Ini di dalam mobil kula wingi ket ngabarin Mbak niku kayaknya mbangnya anake teng pondok. Bisa mengenai teng pondok teng Malang. Wis gak apa-apa lah aku agak bingung ngombe Mas Rocky. Ternyata mobil Mas Amang saged dan ombong si kuai wong akeh. Sampeyan nek longgar derek apa? Insya Allah. Baik, kudu kepastian kalau